Bos. Ah. Aduh kesel kan. Walah ora ngerti siwun mandura kok duka tenan. Wetruk kantong bolong ora minggat saka negara Ngamarta gretel nenggala jeblok ketemu slonong. Nenggala gedhe banget metu. Murup sak obor pucuke. Iki nek ora mulih neng Karang Kadempel mudar tenan aku. Aduh. Gong. Delok ngapura ya Lek. Aku lali nek ngejak kowe, Gong. Monggo kowe nek mlaku pupumu mlicet. Apa meneh kon mlayu, Gong, kowe mesti konangan Baladewa. Iki Bagong adine Petruk nyunyuk nenggala. Modar kowe. Loh, Gong, ora mati. Kowe seneng ya nek aku modar. Aku ki takon kok, takon. Kowe iki sing ora ngematke karo kahananku. Perang dialem-alem kok bareng melayu kok aku ditinggal. Baladewa nesu. Ah iya aku ya weruh. Petruk Kanong bareng ora minggat saka negara Ngamarta gretel nenggala ndasmu. Kowe klepat melayu aku bingungi jajaki arep ndelik nanti iki. Terus nyengklak ojek aku. Ngojek? Walah mesa ora slamet, Truk. Tukang ojek montore Yamaha 75. Terus wah wis suarane mbrebeki wong sak desa mlakune ming 20. Mengrinding nganti diselip Baladewa. Untung ora konangan ya kok. Aku kuwi bejane nang kono kuwi apa-apa ngerti aku ngojek Baladewa ngerti omah ya iki Bagong dadak ngojek barang modar sak tukange ojek. Ha iya. Loloi nenggala. Alhamdulillah selamat tekan kene aku terus. Ya syukur. Iya iki, ayo mulih saiki nyemelangi tenan. Nek ora mulih cilaka tenan. Nek aku nek mbangane mulih lu wong modar kok, Truk. Nek aku lho mergane ngene. Hitungane kowe nek wirang, kuwi selawase urip wirang, Truk. Merga wirang kuwi ora bakal iso ilang. Nek konangan perkarane utawa kelingan perkarane wirang kuwi cukul meneh. Mula nek wantri manut aku lu wong mati mangane wirang. Oh ya Gong. Ah iya. Kowe bali wirang ora iso nggawa para Pandhawa karo pustaka Jamus Lima Sada. Isin ta kowe? Isin. Kuwi kok mbok wis kelet pirang taun kene ana tangga teparo. Alah Petruk biyen tau dikongkon bapakne ra iso ngrampungi gawe. Kowe lara atimu. Isin. Mula nek manut aku lu wong mati. Nek mati aja sumelang, mati ki diperang 3 perkara kok. Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama iki matine wong labuh bebener. Wis mati utama, pokoke nglabuhi bebener. Kuwi mati utama, kuwi cinadang swarga pethuke widodari. Oh iya, Gong. Mati madya ki disangkani saka lara. Wis warga apa neraka gumantung perbuatane nang alam donya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora entuk papan, ora entuk ditampa karo Gusti, sok maning ramyang manggon ning ngebuk, manggon ning kayu, watu, pendak malam jemah kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Oh iya. Mula nek cara aku mbangane mulih terus kae, Truk. Iya Gong. Nek teruske pokoke aku matine mati nesta. Utama Dik. Kleru kata-kataku. Ya. Mati utama ora usah kuwatir. Ngono ya, Le. Kok ngapa? Kowe majuani ra, Gong? Wah, aku cecok ora. Nah, aku trimo ora mati apa-apa. Ora mati madya, ora mati utama, ora mati nesta. Terus pengenmu hidup. Nek kowe kepengin nglakoni mati utama ya lakonono. Nek cara aku wong sing dikongkon kowe aku ane pengikut.
Wis. Ki Gong, dompetku iki kekno bojoku. Terus aku pamitno sisan nek ora bari 3 dina kok nyelameti tekan 1000, berarti aku mati. Wis ikhlas, ora ikhlas ngopo? Wong tak niati nglabuhi bapak kok. Sip, ngono kuwi sing tak karepake. Kok nek pomo kowe mati ora remuk, isih ana kuwandane, kukupen kuwandaku ya, Gong. Dirukti sak tataning panembah. Di kanu ya buntel sarung ya. Hus. Ya mori kok ya. Heeh. Ning nek kowe remuk, wis rasah digoleki, pokoke aku dianggep mati ngono wae. Ya. Karo pesen kendaraanku L300 kae. Dol. Kae mesine trontrong ta, Tru? Heeh. Popahyu. Wis pokoke disak dol-dol engko dienggo ngragat anakku sekolah. Oh iya, soal iki arep semes-semesan. Apa to? Kuwi lho, akhir pelajaran lho. Semesteran. Semes-semesan. Oh, semesteran. Wis karo titip bojoku ya. Oke. Dijapi ra? Rasah. Konjur niate dijapi ra. Aku ya rada sir. Iki senengane sapa-sapa kok njero. Arep ngalup sak penake dhewe. Karo golekno gaman, Gong. Oke. Yo. Kok graji iki piye? Apa? Bendo. Oh iya. Polinggis. Oke. Ya. Wis maju ana, Tru. Tak dongak-dongake wis lepas opanane jembaro kubure. Dengkulmu mlocot ora. Wong karo aku mati kok. Wah, musuh Nenggala ya sida mudhar tenan kowe. Ayo, amuk Suramrata, Jawamrata imbang yen padha-padha. Iki bendoku sinuwun mandura ajangi cembar legane atiku. Wah! Wah, Petruk nyoto pancen kendel tenan. Petruk pancen kendel tenan. Wani napai kridaning nata mantura Prabu Baladewa. Monggo aku nggawa Kyai Nenggala. Aku nggawa Kyai Nenggala. Iki pusaka negara Mandura. Wis ora usah ngomong. Bengok ora. Petruk teng mriki wis rago tekaning mati. Wah, ladalah wis ladalah apa? Nyatane wani-wani tenan to. Iki Kyai Nenggala. Amake Gunung Jugruk Sekorasat. Lha lah, iki tau nggo nyolong degan ping 3 ragonangan. Yo. Padha ambuhe. Wah, ladalah. Saya ngene marang nata mantura Prabu Baladewa. Saya ngece marang nata mantura Prabu Baladewa. Petruk Taman Nenggala jeblok cacamu. Mantap. Bala Pandhawa ya gumulung mangung siring sata kula kambah ongke Sulukati sewu-sewu karapatanipun ingkang raka dadah wadana Yayi. Dene kula ngantos boten saged angendhakaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Wekasan Koko Prabu Mandura mentala ninggalaken Petruk kanthong bolong. Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Yayi. Kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah dene kula ngantos mentala ngindhangaken Petruk kanthong bolong. Krana Petruk sajaipun sampun ngina dhateng pun Baladewa. Petruk saya ngilani dhateng nata mantra Prabu Baladewa.
Wekasan Petruk kula tamani Kyai Nenggala kendang kapracondang kuntal kaprapal. Koko Prabu wonten dawuh. Mestinipun boten mekaten lampahan ingkang kedah kelampah jernyatanipun Petruk menika tasih pono kawan paduka piyambak. Petruk menika estunipun namung keladuk gecul. Remen ulah sembranan dhateng sinten kemawon niwadene paduka. Teka lajeng tumuli duka kados mekaten wekasan ngantos boten saged dipun selaki. Paduka Koko Prabu Mentala ngendhangaken kaliyan Petruk kantong bala. Nggih, kula nyuwun pangapunten Kyai. Menawi para Pandhawa boten dados menapa namung sakmangke kuwatos sing manahipun ingkang rayi ngamarta menawi Kyai Semar ngertos lampahan menika tumuli murina sinten ingkang saged angendhakaken kamurkanipun Kyai Badranaya. Kula suwun maduka Kanjeng Koko Prabu keparenga sakmangke paring pepadhang dhateng lampahan menika. Kyai, kula wonten dawuh. Samangke ngaten kemawon. Panci kalapatan menika dumunung dhateng ngersanipun Koko Prabu Mandura. Nanging kula ugi kedah tanggel jawab jernyatanipun kula ingkang dipun belani dening Koko Prabu Baladewa. Kula suwun maduka Kyai Prabu keparenga amaringaken pustaka Jamus Klima Sada dhateng ingkang Raka Indrawati. Mangke menawi pusaka menika sampun kula ginakaken maluyakaken negari Indrawati satemah waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Wangsul kados wingi uni. Tumuli pusaka badhe kula kunduraken lan kula ingkang badhe mbudidaya ngupadi dhateng Petruk kantong bolong. Koko Prabu pangandika paduka menika menapa kepara saestu? Menapa kula nate dura kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa? Kula kinten kula mboten nate dura kaliyan menapa ing sampun kula aturaken. Menawi tetila mekaten Koko Prabu dinten sakmangke monggo pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada kula aturi nampi. Nanging menawi sakmangke Koko Prabu sampun kepareng paring pepadhang tumraping negari Ndrawati sarana pustaka. Tumuli kula aturi ngunduraken wonten negari Ngamarta badhe kula boyong dhateng Karang Kadempel. Lan Koko Prabu ingkang sagah ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk? Inggih, kula sagah Yayi matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging ngaten tumuli kaparingna Koko Prabu kapitan lenggah wonten negari Ngamarta lan rumiyin. Kosek to. Kok aku tok kon lenggah ning negara Ngamarta ki njur nalare piye mongko aku kuwi nderekke Si Adi Prabu ning negara Ngamarta. Sampun ngantos sakmangke Kyai Prabu Darma Kusuma menika mboten pitados kaliyan ingkang Raka Indrawati. Koko Prabu kula anggep dados tanggelan sekedhik kemawon. Mangke menawi sampun padhang lampahan negari Indrawati, tumuli kula wangsul ngunduraken pusaka nganti Koko Prabu kondur dhateng negari Mandura. Ngono. Inggih. Ya. Yen pancen kaya mengkono pun Kakang mung kari manut. Yayi tumaturi kula maring-maringaken Koko Prabu sumangga kula aturi nampi Koko Prabu. Tresna sinayang mangkula mintonaken dewe kramanila
Bima sinukmaya winayu ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana Setyaki wonten timbalan kok ora kaya adat sabene to Dimas mongko adat lupiya ingkang wis kelakon pendak-pendak pun Kakang Prapta ning negara Ngamarta mesti entuk panembrama saka kadang-kadangku para Pandhawa. Yayi Prabu Darmaji Werkudara Janaka mesti padha munjuk atur kanthi memalatse. Nggih. Nanging kok kaya ora sagedhagan iki lah kok padha pating celinguk. Pamantenging paningal kaya ora tajem iki eneng apa Yayi Aji wonten menapa Werkudara eneng apa Arjuna maragake matur marang Kakang eneng apa Dimas Koko Prabu Baladewa wonten menapa Wis sing kudune takon kuwi pun Kakang lho nalaripun lho lagi wayahe Prabu Ndrawati ki mboyong mustaka Jamus Klimasada dikanthi marang Raja Ndrawati aturmu marang pun Kakang yen negara Ndrawati ke Taman Pegebluk bisane waluya nirmala temajati yen tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Nganti pun Kakang geger karo Petruk tak tamani nenggala kontal kaprapal kendang kaprasoda. Yayi Prabu mboyong pustaka Jamus Klimasada yen wis paripurna bakal ngupaya Petruk. Lah kok iki urung ana tulung kedheping paningal wis bali meneh ning negara Ngamarta iki sirmu piye? Ngaten to? Iya. Setyaki wonten dawuh. Wis kecandhak Dimas. Tegesipun kados pundi? Iki eneng Surya kembar. Dawuh paduka kados pundi? Yen Siadi urung tanggap, mara pirsanana lelakon ingkang bakal kelakon. Semar paduka. Yayi Aji kula nuwun sewu. Paripaksa kula mboten munjuk atur ngersa paduka Yayi Aji, Werkudara aku njaluk ngapura yen to pun Kakang ora paring pangandikan kelawan sira Dimas Jodipati. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Mung Siadi ingkang bisa ngresiki marang asmaning Nata Ndrawati Yayi Marata sawangan kanthi netra batin utawa permana jati. Merga ya mung Siadi ingkang kawasa mresani kelawan pun Kakang maragake sawangan sing mboyong pustaka Jamus Klimasada ki pun Kakang apa dudu. Sabab Kresna karo Janaka kuwi loro-loro ngatunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Embane kaya geni lan urupe kaya kembang lan sarine. Sawangan Janaka pun Kakang apa dudu sing mboyong pustaka Jamus Klimasada. Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Mboten kinten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan Durjana ingkang Membanata Ndwarawati tumuli anyidra pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Koko Prabu lelampahan mekaten menika kados pundi? Werkudara. Nggih. Kula ora dudu caping Kresna nanging ngature adimu Arjuna. Koko Prabu Baladewa. Nggih. Sanes aturipun ingkang rayi nanging menika aturipun ingkang rayipun panengah pun Arjuna ingkang ngendikaken bilih ingkang beta pustaka Jamus Klimasada menika sanes ingkang rayi Ndrawati. Gosik to kok udu kowe piye? Monggo blegere mau ya kowe kok kowe ngaku udu kowe. Menika Jarnaka ingkang matur nyatanipun sanes kula Werkudara piye? Percaya apa ora Dimas? Kresna kakangku Werkudara nggone wong utuh apa anane apa sing tak sawang nganggo mripatku ya apa sing tak percaya ilange pustaka Jamus Klimasada sing gawa Kresna kakangku mula nadyan kowe kanthi aling-aling Janaka ning nyatane sing gawa pustaka Jamus Klimasada wujude Kresna kakangku baline pusaka ya saka kowe ora iso nggawa bali pusaka ora sudi aku ngaku kadang tuwa karo kowe. Pikir-pikir Werkudara kuwi wong mloho ning omongane sarwa bener. Arep Yayi Prabu Ndrawati ngandhake ento sing mboyong mau dudu Yayi Prabu Ndrawati, alasane Janaka sing ngendikake.
ning Baladewa arep nurat karo Werkudara. Apa sing tak sawang kuwi sing tak percaya? Aku tekan kene sing nganti ya Prabu Kresna. Yen kowe ora iso madhange kanan negara Ngamarta, isin aku. Isin ora mangan nangkane gabul kulute. Ora suta aku ngaku dulur enom karo kowe Kresna. Wis kaya ngene iki kahanane Arjuna, Koko Prabu lho nyuwun pangapunten. Wis ora perlu njaluk ngapura. Lelakon ki adile ming dilakoni kasinggihan mekaten. Mbok menawa iki dadi lelakoning Nata Ndarawati. Ya mung aku njaluk Janaka ewang-ewang ana pun Kakang kasinggihan ngestaken dawuh. Ayo tak kanthi tindak dhateng pundi. Eneng Karang Kadempel. Nyuwun iga waranging Kyai Semar kena ngapa apa negara Ngamarta kok dadi kaya ngene lelakone. Nah itu lho mekaten monggo kula dherekaken sejaki wonten kowe kekunang samsara tetan padhang Om sinuwun Ndarawati. Iya Kakang Semar aku ngemrapta ning Karang Kadempel. Ndara Janaka. Iya Kakang Semar. Aku ngemrapta ning Karang Kadempel Kakang. Nggih. Mboten sah sampeyan paring pangandikan, kula wis ngerti napa sing dadi karep sampeyan. Mesti mung bakal pasrah kahanan negara Ngamarta. Anggen kula kongkonan kali Petruk kali Bagong. Wekasan dadosaken dardah geger antawisipun anak kula kali Ndara Baladewa. Wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracun ndang kuntal kaprapal. Mustaka Jamus kelima sada ical. Den, kula mboten ajeng pripun-pripun. Mung gandeng Bagong cetha limatur kali kula nek pustaka Jamus lima sada ical margi saking Sinuwun Ndarawati. Sakniki kula suwun tanggung jawab sampeyan. Lho kok sik Kakang Semar. Aku ora rumangsa nggawa pustaka Jamus miang jimat lima sada. Nggih, kula percaya. Ning napa sampeyan nggih ajeng kendel mawon. Monggo sedaya para nayaka, para kawula sak negari Ngamarta sami prisa ingkang asta pusaka sampeyan. Napa sampeyan boten kepengin ngresiki dhateng asmanipun Nata Ndarawati? Sinengguh kawula boten badhe ngertos napa sing dadi dasare, napa sing dadi sebabe. Ngertine nggih sing ingkang disawang sing nggawa pusaka sampeyan. Mula sampeyan kudu gawe srana supaya asma panjenengan boten banger bacin wonten talinganipun para kawula sak negari Ngamarta, langkung-langkung para nayaka sak negari Ngamarta Ndara. Miatlang ning kalanggiwan akar andan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padhang kasuran pacaring purnameng kekono dasari mangsa katiga Kakang Semar. Jluntrunge rembuke Kakang Semar aku wis tanggap yen to perkara iki mbok pasrahke marang Nata Ndarawati ya. Aku ora bakal selak
Aku sagung upaya menyang ngendi durunge pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Syukur nek sampeyan pun tanggap. Terus saniki kersanipun Sinuwun Ndarawati badhe kados pundi? Aku njaluk pamit tak golekane pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Angka loro aku ora bakal wegah ngupaya menyang ngendi durunging Petruk Kanthong Bolong. Matur nuwun, Den, matur nuwun. Menawi kula mekaten Ndara menika pancen satunggiling nalindra ingkang urun tanggal jawab perkawis menika. Kakang Semaraku nyuwun pamit Arjuna kula wonten paring dawuh. Ayo nderek pun Kakang, monggo Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu Ndarawati. Lan samar panoring sapa Maya. Rumangsaku Semar iki tuwekan ora gelem tanggung jawab, mongko aku ya duwe gegayuhan bangun pura kencana. Ning nganti Sinuwun Ndarawati makarya dhewe. Kaya ngapa suraking wong kang ora seneng karo Badranaya? Gus, ampun kuwatir Ndara. Kula ingkang badhe ngawat-awati sak tindakipun Ndara Arjuna miwah Ndara Kresna ing Ndarawati, Den. Sesumbar lindhu bumi konjeng kumaludhuk kumaludhuk guntur ketuk lumembak penyukang kumambang Dosang Wisnu Bathara kakang ngarsa nglebur wiyati mate wonten dawuh nganti kedarang-darang prapta tanah Jawa
Niatku mung upaya menyang endi lenggahing Bapa Begawan Dewa Kahana ingkang ninggal negara ing awu-awu langit. Nalika semana aku matur marang Bapa Begawan Dewa Kahana yen aku pengin dadi nalindrane negara Ngamarta. Lah kok banjur panjenengane ninggal negara ing awu-awu langit. Nalika semana weling kelawan aku yen to bakal golekake srana nggonku kelakon penjangkaku. Wis watara sak warsa kok durung ana keterangan ingkang gumathok mula kowe tak kanthi sumusul ning tanah Jawa. Mekaten Dewaji. Yen ora ketemu nadyan kekalangan ngubengi jagat ora pati-pati aku mandheg yen ora ketemu karo Bapa Begawan Dewa Kahana Pate. Bumi kuncing langit gelap-gelap waton lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur anak Prabu Dewaningrat inggih Bapak Penemban. Lah kok malah sumusul marang pun Bapa mboten jenak manah kula melang-melang kadodine nembang jabang wonten tepi ning Balumbak. Kula ngrantu dhateng rawuh paduka Bapa Penemban menika persasat kadidene ngentes silem kalawuh babus kumambanging Sila Kresna. Kula nyuwun dawuh Bapa, jumbuh kawan apa ingkang mbok aturake marang pun Bapa nggonmu kepengin dadi ratu ning negara Ngamarta dina samengko. Mung kari ngenteni sak siliring bawang sak umuring jagung nggih. Lire paduka Bapa Penemban dawuh kados mekaten dasaripun sawangen iki aran pustaka Jamus Klimasada iki panguripaning para Pandhawa. Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada wong kang bakal gawe sirnaning para Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinarik. Pusaka iki ingkang dadi jalaran nggonmu bakal kasembadan panjang kamunggir Dewaningrat. Waduh, Bapa Penemban. Upami pantes lan menika mapan wonten negari kemawon tertentu paduka kula yasakaken pepanggungan. Kumunten kula sembah kaping 1000. Anggen paduka sampun ngrancakaken gegayanipun ingkang putra pun Dewaningrat. Durung paripurna gegayuhanmu. Ayo, sirmu piye aku mingkari manut. Kula badhe jarak madosi negari Ngamarta. Gandeng pusaka sampun wonten asta paduka Bapa Penemban. Kula madosi para Pandhawa badhe kula bondo tanganipun kula krincung sukunipun. Menawi Pandhawa sampun kula tingkes, kula ingkang badhe lenggah dampar negari Ngamarta. Ayo tak derekake nggih anakku cah bagus. Bang mangaruna atinetrane nganggo rapo rengkane kala sakater kene donganing wong lir wowo sing pene panca tepetoke ngayam mono mrak manguh ing pagagan lho sapa iki ana satriya bagus
ngadang ning dedalan Nalindra Muda. Panjenengan sapa? Kowe dhisik ngaku. Raden Janaka, sampeyan sapa? Nalindra ngawau langit Prabu Dewaningrat. Melonjong botol aku mungit wadya bolos gelar sepapan. Wigatine apa sinuwun Prabu Dewaningrat? Raden, kepasang yuk katuju ngene. Lakuku ketemu karo Raden Janaka. Mara gage tuduhna menyang didununging negara Ngamarta lan para Pandhawa. Ya kene kowe ngupaya para Pandhawa, Pandhawa bakal tak tingkes. Pandhawa wis ora duwe kekuatan sabab pusakaning Pandhawa diasta dening Bapa Begawan Dewa Kauna wujud pustaka Jamus Klimasada. Mula penjangkaku bakal kelakon nggone lenggah dampar negara Ngamarta mateni marang para Pandhawa. Terus mak bathok mata mloro ora ndedelok. Kowe nyumbari marang para Pandhawa ning ngarepe Janaka, mara kage rungokno. Aku panengahing Pandhawa Raden Janaka. Walah dalah. Sing edan nemoni macan. Malah kepara akbar ngetok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke nanging tak pipri-lipangi. Ayo. Kowe dhisik tak arangket Janaka, mara jajalan Arjuna. Kaya bubar perang. Ih, Remban. Kula sampun pinanggih kaliyan Arjuna. Sabanjure piye, Bapak Remban, kula nyuwun prisa. Pusaka menika nyata menapa mboten? Ketitik nadyan Pandhawa sampun koncatan pustaka Jamus Klimasada nanging kadidayanipun Janaka tasih ngedapi-dapi. Ingkang putra kawon tanding kaliyan Janaka minggira tak tandangane kaya ngapa wujudane Janaka. Raden Janaka sapa? Begawan Dewa Kauna. Aku wong tuane Dewaningrat, kowe sing ngidra pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Dasar kepara nyata. Mbok balik ki apa ora balik tak nggo gatheng siramu damu dadi kuwanda kowe. Ah!
Janaka kasinggihan Koko Prabu. Bledug mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok Siadi katone Bandayuda kasinggihan mekaten. Mungsamu sapa? Prabu Dewaningrat kalian Begawan Dewa Kahana larah-larahe piye? Krana Begawan Dewa Kahana ingkang Nidra Pustaka Jamus kelima sada. Lho kok ora tok rebut? Nyata digdaya sekti kalintang jayaning perang. Wis kecekel gong sing nyolong Pustaka Jamus kelima sada. Wis kecekel kok. Wis. Nang polsek endi? Durung nang polsek endi ning. Wis mungsuh Ndara Janaka. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna wonten maring adawu. Pancen bener kang dadi ucaping Siadi. Pun ngakang wae tak kira ora keduga mungsuh Dewaningrat utawa Dewa Kahana. Kepareng paduka yo golek jago Yayi dateng pundi wis to manuta pun ngakang. Suli kondo ing ajeng Kirola Petro kantong boleng kengkenging Kyai Nenggala kendang kapracundang kontal kaprapat jawah wonten satengahing mono Kirola Petro kantong boleng nyenengke tenan ngene. Aku yo nek diiringi ngene iki rasane kaya bungah kae. Tangane jan apik-apik tenan. Tangane apik ning matane kurang permono. Ayo pengendangku ki tangane kok nganggo ngrangkul lah ya wis kuwi. Ora iso nggo tembal-tembel iki anggere wis ngene iki godane tangan apik ki ngono kuwi. Piye kaya dileke ya surang gugu. Sakane. Pokoke isone ana apa-apa aku lunga saka moh nek ditempuhke. Ya aku iki jane ngomong apa to ya kaya lagi susah kaya ngene malah. Ais ben. Tinggal udut. Lah dekno piye wong tiba ning tengah alas kene ya arep ngopo? Lah ngerti lor kidul wetan kulon. Arep mulih nang ndi dalane. Ya ngono suwe-suwe ora ana sing nulungi. Wong kene anggere pasrah ki suwe-suwe ana sing nulungi. Kowe anggere ana wong liwat aku arep pasang ulat memelas. Nek perlu arep netes kelo. Ora lho iki sapa mesake ditulungi kanane piye kan ngono kuwi nek aku ki ora sedih asal ngono wong nulungi. Wis men. Ane ning alas ki sak liwat ya sapa? Kok isa-isane ora. Piye nasibku iki ganti kaya ngene kahanan. Ngangsak ngono kae terus rampung. Petro ngandel ora. Iki kok malah ana gendruwo nyedaki aku. Petro aku dudu gendruwo. Lah sapa nek udu ora tepung kok ngerti-ngerti muni Petro ngono ora ya. Sampeyan ku padha karo sing bau reksa wis ngerti karo aku. Aku dudu sing bau reksa alas kene. Lah sinten? Apa kowe lali karo aku, Petro?
Aku tau tate srawung karo kowe. Kapan? Dek jaman donya iki durung ana menungsa sing urip ning donya bangsaning jin. Kowe tau urip karo aku, Petro. Oh, ladal. Apa kowe lali karo aku, Petro? Molas temen kahananku dene kowe lali karo aku. Walah. Wong gege. Si, tak ini. Alah bapak lah. Galingan. Sampean kok teng mriki, Pak? Aku ngerti pesambatmu. Nggih, terus kowe tiba nang kene, lakonmu kowe bantu karo Semar. Ning malah kowe kena Kyai Nenggala, kowe kontal kamrapal, kowe tak kandhani ya Petro. Nggih. Pustaka Jamus Kelima Sada ilang. Lho, sebabe dicolong karo menungso sing murang tata. Waduh, ngandel ora. Aku wis matur karo Ndara Puntadewa takon maringke aku ya ngeyel. Saiki nek Pustaka Jamus Kelima Sada menika nganti ilang. Niku para Pandhawa badhe apes jayanipun mboten gadhahi kekiyatan tur Petruk ya melu tanggung jawab. Kowe tak menehi daya kekuatan kowe iso mbantu marang para Pandhawa. Sranane pripun? Aja wujud Petruk. Tengah ngalas kae eneng wujuding sendhang malih warna nyemplunga sendhang kono kawan. Nggih. Urung arep tak lereni kok ditungtung. Petro kowe wadadi Demang. Nggih. Nganggo Demang sakarepmu jenenge. Kowe tak nehi daya kekuatanku aja lunga-lunga diloneh ning Nalindra tekan kene njaluk tulung karo kowe tulungana. Nggih, sendika ngestakaken dalem. Nala Gareng dalem. Nala Bagong. Nun. Iki eneng wong. Wong alasane kok iki eneng wong ya. Wong alasane wong golek kayu, wong golek ramban. Kudu. Iki cahyane Sumorot ki lho. Aku nek wong golek kodhok bathuke Sumorot kabeh. Wis ora sangget sul to, wis to. Dilarani nggih. Takonane ya nggih ditakoni mawon. Iki sapa? Nami kula Demang Cakrawangsa. Panjenengan sinten? Aku Nalindra Ndarawati. Kok mlampah dumugi ing tengahing wana Cakrawangsa wonten dawuh. Aku kuwi butuh suwijining wong ingkang bantu kelawan bot repotku. Panjenengan gadah kerepotan menapa? Ana pandhita ingkang nyidra Pustaka Jamus Kelima Sada. Yen kowe iso ngrebut Pustaka Jamus Kelima Sada, kowe njaluk apa wae tak turuti Cakrawangsa. Menika estu sinuwun. Lho, apa aku tau goro? Tiyangipun wonten pundi kae? Ana kono kae Paranana. Nun nggih, ngestokaken dawuh.
Dewa Kaana kowe nyolong pusaka sarana lembut. Lembut ngungkuli banyu ora ngalahke lembuting Demang Cakrawangsa Iki anak Prabu Dewaningrat inggih Bawa Remban. Kok doko-doko neng kono ngapa? Kula menika janjanipun gagas malah bingung dhewe. Lho, lire piye? Pendak-pendak kula majeng, perang kula kawon mundur. Kula nyuwun beyantunipun Bapak Penemban. Kula majeng malih, kawon malih mundur nyuwun pambiyantunipun Bapak Penemban. Mbok sakmenika ngaten kemawon, sae-saenan kemawon Bapak Penemban. Pusaka-pusaka Jamus Kimasada kula betanipun dados kula ora wirawiri nyoh tampan ana nggih gawanen. Pinter njara langit kowe ora menang karo Demang Cakrawangsa srayaning para Pandhawa ayo oyakan iki pusaka bali ning tanganku. Wilatik Glismen inggih sinuwun. Cekat-ceket cukat-cakut trampil trenggiling trengginas. Ya tak tampa ya Demang Cakrawangsa. Nggih. Lah aku ki lunga sedhela wis ana sing ganteni lucu. Aja ming pusakane lajeng pendhitane pancen ana sisan nyuwun pangestu sinuwun. Iki wong sing culika kowe mbangane aku. Kowe ngrebut pusaka Mimbanata Ndarawati. Wong culika ya dibales cara culika mati dening aku. Ayo kowe apa aku sing tekan gunung tanpa guna. Iki sapa ana wong kok kaget kok keri. Wong tuwa iki kaget ning ati jlek liwat saluran pembuluh darah. Lagi munggah ning otak lagi bengok. Mula ora padha canom-nom, canom ngono nek wong tuwa. Lagi ngono. Iki sapa? Aku Demang Cakrawangsa. Wah, tak kira nek iki Becor. Becor jengkulmu mlocot kuwi. Syukur dole kowe ijik urip. Aja ngawu gawar ngawur. Tole-tole piye? Lho, kon to, Nduk. Kowe iki aneh-aneh ora. Ayo Petruk ganti ora kowe. Syukur kowe ijik slamet tase, Pak. Piye kabare? Pustaka pun kundur. Sapa sing ngasta? Sinuwun Ndarawati. Syukur. Lah terus sing nyolong sapa? Pandhita naminipun Dewa Kaana nika sakniku ngamuk. Kula mungsuh Dewa Kaana wae kalah, Pak. Sapa jenenge?
Dewa Kaana. Wah, Wahono. Kaana. Ah, nggo kok tandangan ya. Iki sapa? Ana wong kok megal-megel. Pangling karo aku to. Pangling ora ngerti. Aku ora ngerti. Ah, pangling to. Pangling. Ah, candhak kowe. Nek lumrahe kowe ora tepung karo aku ning kok pangling, berarti aku wis tepung karo kowe. Iya. Lho kok ketrujut kowe ayo. Ayo nganggo sandangan lanang barang ki ngopo? Kakang Semar kula sampun tobat kakang kula sampun dipun sikep kados mekaten. Adem nika ora ya ora njus kaya ngono lho sapenake dhewe ora. Mulane lendange aja kuning kok ndak tak kira plat kuning. Kakang Semar menika sembrono Durga kula wonten dawuh ngapa lho madosaken tedha para baju barat. Goleke pangan baju barat ki apa sing Sukerta ki ming Pandhawa apa piye? Sing Sukerta ki pirang-pirang. Ning sing tok jangka kok mesti para Pandhawa. Ayo bali. Bali aja ganggu gawe. Kula warga kene sing lagi duwe gawe. Sing wadya balamu sing picak dituntun, sing lempo digendong, sing bisu dijawil. Kabeh digendong jak mulih. Ganggu gawe kula warga kene lagi duwe hajat. Aja takon dosa konangan Semar tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang. Bali. Ibu kok sampun racut kados mekaten bali nggih Dewa Srani bali. Konangan Kyai Semar ngrekoso malah uripe awake dhewe bali kabeh wadya bala jambali Ratu Gustiku mundur kewirangane benda ayo belakno. Warakudara wadya bala dandang mangure Jaramaya ya ora nggawa bali kanca-kancamu deplok ndasmu gaglak limpamu. Arsa madangi jagat mungu-mungu paning sapucak ing wukir marbabang sumirat kena sarating surya mekalan gunung
Semar cengengesan. Den. Apa? Pun paripurna cariyosipun. Mugi-mugi tansah pinayungana karaharjan, pinayungana katentreman, pinaringana berkah saras sampukawisipun manggiya ingkang langkung sae. Yo. Kula warga Pak Aryanto tansah pinakikantuk ridho saka ngersaning Gusti Karya jagat kula sak kanca menawi wonten lepat nyuwun pangapunten lan pribadi kula ugi menawi wonten lepat nyuwun pangapunten. Gandeng sampun mituhu dawuh pangandikanipun sampun paripurna kula nyuwun pamit mugi-mugi nir ing sambikala. Surasudra janing kang rat saha brasta taping kula Darmastuti rahing sami makarya rahing sami pinanggih.